mun jam 4 sampai pun tahajud sampai metune fajar. Artinya sampai subuh yakin sampai nanti sesasi itu mumpul sampai lakoni mesti sampai untuk Lailatul Qadar itu pasti mulai gampang Lailatul Qadar dengan cara demikian. Mana coba sore sampean, sore ya repot sampean. Menakarnya belum mulai. Yuk, sampean kan gak roh carane jam piro Lailatul Qadar umurni. Tapi akhirnya kan sampean kan roh kata lain fajar. Lu mulai ya, kok kayak wae dia. Kata lain fajar sampean tiwas nopo tasbihan jam piro biasanya setelah 10. Acara ini mulai sampai wis mulai turu sampai nak ketone. Nggih. Kelumpuhan wayu bunyi mungkin malam 3 kemana ya. Jadi malam 3 malam 3 bulan 29 juga rombongan nganakno salat tasbih ngene musala. Jam 11 mulai pada jam 11 lagi anak mulai ibaratnya panggung lagi ditoto wis mulai barang wis acara ya wis baru sampean turu sampean to. Nek sampean ndongane menjelang subuh hatta matla'il fajraman sampeyan mari pasti entuk nek angger gelem kok mbon ngoten kata alhamdulillah mbon apa mulane ngono kudu dinyelmoni ono ngelmoni carane fil ajli wal ajal kudu ngengen napa ingkang dipun janjike dening Gusti Allah tumrap gulungan loro rupane gulungan kekasih Gusti Allah kalih satrune Gusti Allah. Satrune Gusti Allah niku sing pol cetha nggih setan iblis anak putune anak turune lan para sekutu-sekutune iblis. Sekutune iblis yo gampang kowe tok. Tapi kalau disampeyan arani nggih ojo sampeyan arani. Kalau sama anak nggak repot sampai, ya sih kita mau nih, wong pun nanti akhir orang wong poso, ya orang duwe rasa, rasa berasa orang duwe rasa, ikut nanti kok rokokan yang dalam, ini gue seketok kancane, semenugo nanti kok orang wong udut tengah dalan, tumrawi wong poso kok ngarang-ngarang itu yo balane setan, lan nek rokok alhamdulillah Gusti kula jenengan cobi. Kados tiyang ingkang mekaten menika susah kula wae siang nggih tetep lambai siang. Aja sampean ngubari setan lho, jadi sampean yo balane wong sampean ngarani balane setan. Ngoten nggih. Dadi nek ana ngorokan dalan es dalan santai mawon. Artine ngenten nalika sampean ora poso kudu hormat tumrape wong poso. Nah nalika sampean poso yo njaluk dihormati bae sampean poso sama ibadah-ibadah iki kok njaluk dihormati jadi nalika ana wong ora hormat wong poso karo ana wong sing nalika poso njaluk dihormati aja iming-iming iku kok padha-padha kancane setan maksudnya qala Allah ta'ala qala dawu Allah ta'ala kunja Allah ta'ala innal abrara lafi na'im wa innal fujjara lafi jahim innal abrara sunni wong-wong kang bagus-bagus lafi na'im iku yakti dalem kenikmatan swarga na'im wa innal fujjara sunni wong kang padha lajeng lafi jahim yakti tutup ing dalem neraka jahim. Mau kan ana golongan golongan loro niku napa sop sing diangen nggih siji para kekasih pengiran sing nomor loro satune pengiran. Lah nalika bentuk pengangene awak dhewe tentang perilaku akhlake kekasih pengiran sampeyan bayang mawon tinggal ora lagi wong sing bagus. Mulane kok kula jenengan bertindak bagus. Ya gawe laku bagus. Aja sekedar ben ketok bagus. Nek bagus temenan. Aja sekedar hasan. Nek kudu hasan.
nek wis asan kok ganti lagi iso ihsan. Nggih. Nggih. Lha sampeyan tak duduk cerita. Begini, dia nopo nggih ya ora kok terus tepaan ngoten nggih mboten. Ning dilalah didukung karo pengira. Nggih. Kula niku wektu dia lanang pisan. Nggih. Wis pokoke aku tak jeneng aksa. Nggih. Nggih. Ngopi sangkar kula ngoten. Nggih. Sehingga mengko sing nomor loro, lanang sing nomor loro Mas nggih. Umur dicita-cita engko lagi insan dilalah yo kesane pengiran. Nggih. Anak kula niku sing barep anak sing lanang sing pol gedhe iku jenenge Hasan Kodra Mas. Dilalah iku pengiran ngirime mboten ngoten. Mboten sing kados kula angin. Ponakan iku lho niku kan ibune karo panung jenenge bisa wah kauman jadi kesana. Kalau nanti, mulai bilang analiko akhirnya wis serano pilihan, akhirnya mulai jadi kasar. Ngomong cerita, ngomong kalau gini, anggoli, kurang angger ngawur, ye, kalau gini, ye, kalau gini, asalnya itu bombori, ye, jadi kalau ngoyo ini ngomong. Coba bagus, aksan gue bagus. Akhirnya kan ngoten. Karena dungo niku jenenge niku minapa dungo dilana jenenge nurung tangguh wis dienggo. Ya Dik, adik kula akhire kula diponakan ihsan. Ben genep mulane kula anak kula sing terakhir. Muga-muga sing terakhir. Amin Dik. Oh, kok guyu to kan. Jadi aksan ihsan ta Waqala ta'ala dawuh sapa Allah ta'ala afaman kana mu'minan kaman kana fasiqa la yastawu afaman kana monggo ana to utahe wong kang ana sapa man mu'minan iku iman kaman iku kaya wong kana kang ana sapa man fasiqa iku wong fasik la yastawu ora padha karone antane mukmin karo fasik. Gusti Allah Ta'ala didhawuh apa wong kang bener-bener iman iku padha karo wong fasik mesti nek ora padha. Mulane kan enten nalika kula jenengan dijauhi dening Gusti Allah kon dungo. Utawa wong biasane do tabarukan karo gurune, karo kiai. Ya nek sing lumrah sing diarani salam tempel. Motoran kalau tabarukan. Nggih. Kalau tabar kebenar bagus. Lumayan wasilah gawe seneng gurune. Angel biasane kan ngene. Nggih. Apa padha wong sing adil tabarukan tawasulan karo gurune karo oh ya mestine ora padha najano jatah duwe si asik iku mesti saking Gusti Allah tapi tumrape wong sing gelem tabarukan karo ora iku tetep ora padha ngoten iki paham iki dadi nek tentang keberhasilan wong nalika urip akhire punya kekayaan yang melimpah iku kok ora nulis tabarukan mboten yo ono pengiran cuma nalika wong mati tabarukan bukan berarti tidak ada artinya sama seperti orang yang tidak menjalankan ketabarukan paham ya afaman kana mu'minan kaman kana fasik itu sing pripo yo fasik yo tatanane kelase nggih sak dhuwure wong munafik. Karena pasek niku yo cek kados kula. Padahal jenengan iki pasek. Soale ana dangdutan yo nyawer. Nggih. Nah dite jenengan nyawer nek rawe yo Bu. Udah
ngoten iku pasek. Ini saja bangun apa sesuatu sih dihasilkan itu secara abu-abu di pasek. Tidak soleh, makanya ya orang soleh namanya ya pasek ya pasek. Mulai apa makai pengumuman kawan karena fasikon layas. Apa ya bodoh ya tak mau kalau fasik itu. Keberadaannya apa betul layas tahu. Kalau Ta'ala tahu sapa Gusti Allah Ta'ala tahu ya Allah. Fa'amman manaqata taqwa sutaqwa bil husna fa yasiruhu lil yusra. Fa'amman mongkana utai wong atau kang wewe sapa man wa taqwa wedi sumra sutaqwa lan benerake sapa man bil husna kalimat kang bagus kalimat tauhid maksudnya. Fasanu yasiru monggo iku bakal gampangake ingsun iman lil yusra marang panggonan kang nyenengake. Ila akhir surat itu akhir surat. Pemelawan kota kopil husna fasan yasiru yusra. Artinya itu yang mau itu gelem wewe lan hati-hati. Wewe menyampaikan opo kang dadi hake wong liyo mau balik tengini kabar luka. Dewi Gusti Allah fa'amma man ataqa wa saddaqa tasdik bener no sehingga nalika balak mudun itu tetap benerke pengiran. Bukti keimanan kali Gusti Allah. Gusti masuk kula ngeten iki niki sesuatu ingkang patut kula tambah kenyataane kula bagi dulu kok kali jenengan dosa kok kula kata Gusti. Mangke nalika kula sihat kula badhe ngabekti kali jenengan Gusti. Sama menantu wasot dakon bentuk wasot dakon aku dunekno wektu loro. Pasti yo mengko pembuktian nalika sehingga Gusti kok umangi kula jenengan danjar duwe bondo sing akeh kula kepengin dados tiyang ingkang sami ahli sedekah. Dilalah sampeyan wektu niku diganjar pengiran biasane kaya 50.000 biasane untuk 100.000 alhamdulillah ini beneran untuk biasanya untuk 50.000 kok 100.000 ning sampeyan iku gentas dek apa ora karo prasapane jenengan sumpah setyane jenengan nalika sampeyan durung duwe duit buktiane ngoten. Mulai sampe tak ada rahasia wong kok ngasih ahli-ahli ini hilang gitu lho. Karena apa? Kalau duit ya Bang. Karena apa? Engko sare di duit pakai barang kowe di duit ora juga. Bayar akhirnya lali ya. Karena ya akhirnya dilalekno pengiran ora kebayar. Soalnya apa hukum ini sesuatu mesti mau dikirim dening Gusti Allah kanggo nyukupi apa kang dadi kebutuhane nalika ta'abbud ngabekti kali Gusti Allah. Jangan percaya. Ya sama takut ya waktu zaman tidak waktu sekian belum pernah berkesempatan kira-kira nyesen 100 atau 200 buktinya di situ ngerti ya mana bentuk pembuktian itu jenis pasti mau korban korbi wasot dakohol Gusti pulau ini lebih sakit Gusti pulau yakin ya ini sesuatu yang saya itu rapi ini terhadap produser